Antologi Geguritan RNGT Suestiati Sarmo. Judul bukunipun Merapi. Judul geguritan sakmenika Jantung. Ing ratri kang sepi jroning sirah lelono jumedul tanpa winates apa kang wis kawuri wewayangan angleledha rasa panalongso angrerucit nolo seneng hamu sak keplasan ngelingake nalikane dumati bisa ngrasakake ademing hawa endahing lelagon kang ngumandhang pinarung panjeriting jangkrik ngentir pratandha lamun jantung wiwit makarya panguwasa kang sejati yekti dumadi ing ratri sepi sakabehing kang dumadi awit kersaning Gusti kudu lair ing bumi. 26 April 2012